Mbak aku ki mbak aku ora iki bonset viral ora iki. Bonset viral ki engko dadi viral. Ki apik cek 2.400.000. Endi? Iya. Wis. Apa yo? Catch 'em all. Bareng ndi yo? Wonge. Om. Om. Woi. Woi, ini. Apa? Kok tiket mau lah nang ndi kowe? Kan itu sana kan. Salah. Tuh, Kali. yang ambu-ambu niki mambu wong arep nyolong bonsene nyong lah, tapi tak ganti kok wonge, tapi kok wis ilang terus apa nyolong ya? Uga tira. Oh, tapi dheweke anu ndek. Apa duwe tanduran kacang yo. Ya. Colong ganti apa, Cuk? Sing nyolong bonsai kae. Yo. Piye, Mas? Wis sabarane. Arane Darluki. Darluki. Tapi Darluki ini nyolongan bonsai. Apa ya? Bonsai wis apik colonge terus iki menungso. Ya kudune witungan ki. Dheweke di tanduran kacang. Ah. Terus colong ganti apa? Yo. Lah ngendi? Kebone ngendi? Wi nak kono iso diri wong kasih. Tapi ya arane yo. Wahyudi dia arane. Wahyudi. Iya. Oh, sing simbahe Darliem yo. Iya. Yo, cara. Kok dalane ngendi? Dia jalan kon iki nyong. Ngendi? Ono iso. Yo. Kae kan nang jalan nyong iki. Yo. Ijo kae. Engko anggar konangan nyolong bonsai patak yo. Iya. Sapane Darluki ya? Iya. Pantesan Darluki. Mah, kowe kayak pisang. Pisang kae. Pisang yo. Pisang Darluki ajar. Ajar yo. Apa kacang Ya. sih kacang. Woi. Apa? Jangan malah masuk. Masak. Ini Miki. Wah, piye? Aduh. Buah mah piye yo? Aduh. Mah, ana manuk ki, Mah. Di, gimana apa ki? Wah. Mangga. Melon. Apa yo? Melon nih. Melon. Wah, lagi mal kok jejel nih. Kayak Darluki Miki. Iya. Nyolong bonsai. Yo. Tadi. Oh. Pisang. Mah. Apa? Darluki. Oh iya yo. Wis iki. Ya wis. Parah. Cesak. Enak kok. Manis. Cepat kepriye? Wis, mana Cuk? Gubuk Cuk. Jora. Wong ilang orang tadi minum mesin banyak guys. Extra jos. Ini bisa apa yo? Diwenan aja. Lah, keren. Wah, lewat lah, nih. Adewe enak gubuk. Lira di sini karena yang ngopi apa? Ngopi es yo. Bahan-bahannya yo. Kalau ngenteni wong Darluki nyolong bonsai, ya kok patek bae dah sih. Sing mo. Dencem lah apa kebun nang kali. Jura gubuk. Ono tanduran wong. Godhog kuwi. Anak wong kan aku bu. Kayane kae. Apa napi kae? Patek bae. Kayak mana? Manuk mah. Mana kamu tuh? Kenapa? Lagi sih. Udah, dia kan berapa kali nyolong. Ani. Berisi. Ye, saya ketemu. Jangan Masih sampai banyak kan butuh es teh. Balik lagi si Om.
Jangan tak berat. Isi. Wangen tot. Iya, Mas. Di. Awas sing cilik. Ben kena. Petra tinggal Jo. Ah, seru. Cik. Wah, aja. Patak balik apa? Patak. Ya. Udah nih, mau nih. Kawas. Oh, mek ra subayong jikote. Orang Jokoti. Ya mrike. Gur ngemek. Ya tuh bae anjir. Nyicip. Ndek kopi ora? Ora lah kae strajo. Jujur anak lagi strajas. Bah selesai. Strajas ini. Aduh. Dan strajas. Anyar. Rasa anyar. Spray Jawa. Spray Rasa Jawa. anyar. Wah, tak kerana kowe nang kowe. Kayak ujungnya kowe bahkan mambasin. Enak kok seger kok. Mana jaran gue. Ini bahan bakar apa mikir, Mbah? Bukan wis bayong. Kiye, Mbah, mikiran sanane pancen. Arep mrene ya. Kuwi. Leren iya. Kayak mana wong gitu bonsai ya. Sabar. Wong jare arane dalu. Apa ya? Jangan sih. Nanti sih. Perapatan yo. Perapatan belok arep dhuwur. Sherlock bae. Hah? Sherlock. Kamu nang alas kok. Kayak sing bocah kayak tukang katok suwek sih. Sama sih. Dalu ki sing Tukang tukang endi? bonsai kae. Apa ya? Patang apa, Jo? Jo. Jo, ganti Jo. Ganti. Jo. Biasanya aku gak tadi pun saya ini. Foto balik. Ya, Jo. Makan, Jo. Makan, Jo. Oke, Go siji lah. Kau siji ke. Jangan. Ini Weh. kepriye sih, Pak? Ih. Pak. Mana sih? Ono. Dalu ki. Ya ganti lama. Durah, Jo. Kuat lu balik. Gawane kayak aspal. Iki kayak melu gitu loh, bonsai ke dalu ki. Iya. Sing alon ku merah. Wan nang ngono. Di mana? Katon. Orang manjat nih kan. Awas, Wan. Di Om. Kayak apa ya? Sing lambe warna apa? Warna Hitam, abang. kopinan tahu. Oh iya dalu ki. Oke. Kayak congori. Congori jedir kan Sing ya. warna apa kok? Kasih. Kasih poin sama geblek kan. Yo. Jo apa? Jo. Bonsai kumis kucing ketemu gitu. Kayak lagi kumis kucing. Tak pernah temu mau dike. Malam ini ku tak dapat tidur. Anane reot jan reot. Reot. Bonsai. Duh, cilik sing lagi viral malah cilik. Duh. Wah, ora dadi ke. Gimana? Mantap. Kiana gede tapi jan angel dugile guys. Kumis kucing lagi viral kumis kucing. Ah, iya ge, bukan anu ge, bukan jadi bonsai. Ah, ibu anggo ngapusi Darno. Ibu ge. Bonsai kacang. Ah, rokok beset, karun jagung.
wis nemu. Malam ini ku tak dapat tidur, matamu Bonse wis oleh siji. Muga ngapusi Darno kok men mantep. Darno kok bonsene wis temu. Bonse kacang. Ya. Bonse kacang. Sama sama. Masuk ana apa ge? Duh, ki Darno kok mesti ge. Ki mesti ge. Ki mesti ge, bocah ge mesti ge. Ana rokok tumbale sik rokok. Wih, potongan. Kacangnya siapa kowe dijegote? Bonse ge. Dosa kowe. Bonse ge mantep ge bonse ge. Bonse kaki. Iki bonse viral ge. Bonse viral ge. Ge, tak buka. Lu kayak ngironi sing wingi tak coba tahu bonse viral. Ah oke rek. Kacang. Bonse iki kok. Bonse viral. Wis ra iki bonse viral. Tambani melas. Tambani melas. Bonse viral. Iya. Wis ra iki ya. Wis. Kebuka nama ya iki. Mbak aku ki wis mbak aku ra iki bonse viral. Bonse viral ki kok gue dadi viral. Ki aku cek 2.400.000. Endi? Iya, wis. Aku iya. Mulai barang bejo. Sore barang. sore. Yo sore. Ayo maghrib. Iya sih. Yo. Sip. Ya bu, gue pamit iki di bonse ora legal. Ya kan nyantai. Balik. Balik. Balik anak. Mulai. Balik jo. Goro-goro pedus iki di bonse. Tenang. Ayo. Mulai. Berapa balik mak ya? Makan apa? Hah? Makan apa kayak kan? Yang trial beres. Kenapa nih? Iya, numpak ono. Yo om. Ini ya mau mangkate iki ya. Iya. Yang numpak ono. Mana trial? Yang tak diburi. Wes. Gas. Woi, gas. Oh. Yes. Aku berhasil. Yes. Aku berhasil. Wah, licik cewek. Yo, aku berhasil ayo. Motor oleh.